Muslim Zainal Abidin wekdal sebagian kula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wala haula wala quwwata illa billah. Wa qala Allahu azza min qail. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Kok meneng wae ya? Kiyaine wae megap-megap ngono kok nengke wae. Tobat. Kula megap-megap Bu sakniki kaya wong sepuh muga-muga lek mari. Allahumma. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam laulal jihad wal hijju wal birru ummi la ahbabtu an amut. Au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amma ba'd. Fadilatal muhtaramin dumateng para alim, para kiai. Alakhos panjenenganipun Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Yusuf Khudori ingkang tansah kawula mulyakaken. Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Ahmad Izzuddin Abdurrahman, pimpinan cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Magelang ugi ingkang kawula mulyakaken. Al-Mukarram Bapak Kiai Adib Mubarok ugi ingkang kawula hormati. Dumateng kanca-kanca pengurus NU Majelis Wakil Cabang Kecamatan Tegarjo ugi ingkang kawula mulyakaken. Dumateng pengurus Muslimat Fatayat Ansor Bangser Ibnu IPPNU anak cabang Tegarjo ugi ingkang kawula mulyakaken. Hadirin wal hadirat keluarga besar Jam'iyah Nahdlatul Ulama rahimakumullah. Monggo sareng-sareng kita panjenengan sedaya mboten kendel-kendel selalu syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Kanthi fadhol lan pitulunganipun Allah kita panjenengan sami dipun takdiraken dening Allah. Siang menika rawuh wonten ing pangaosan ingkang dipun adani dening NU MWC Tegarjo. Muga-muga rawuh kita panjenengan sedaya Bu niki dipun lebetaken ewonipun amal soleh ingkang dipun tampi dening Allah. Allahumma ndadosaken sababiyah kita pengaosan NU niku ndadekke sae niku gesange uripe matine oleh ridane Allah. Allahumma Allahumma. Kaping kalihipun sholawat salam mugi kunjuk wonten ngersanipun Paku Bawono Khairul Ummah Nabi Rahmah Sahibus Syafaah ila yaumil qiyamah inggih menika Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang selalu kita tunggu, kita suwun syafaate. Muga-muga kita panjenengan sedaya niki digolongke umat Muhammad ingkang pikantuk syafaatipun. Allahumma Allahumma. Para bapak ibu sedaya ingkang kawula mulyakaken, pengaosan sampun kathah saking Gus Yusuf, Pak Ki Adib wis ngaji kathah. Kula arep ngaji mengar cerita. Kok ngguyu, Bu? Cerita masalah kemerdekaan Indonesia. Nah, ini penting. Indonesia merdeka niki atas rahmat Allah yang Maha Kuasa. Undang-Undang 45. Tapi nek biyen kok ora ana Diponegoro, Tengku Umar, Sentot Purworejo, Imam Bonjol, Tengku Cik Tiro, Jenderal Sudirman, Pangeran Hasanuddin, Mbah Ki Subhi Paraan dengan bambu runcingnya. Nah niki. Mbah Hasyim As'ari, Mbah Wahab Hasbullah, Mbah Ridwan Surabaya, Mbah Abbas Buntet Cirebon dengan resolusi jihadnya. Tidak mungkin Indonesia ini merdeka, Bu. Hancur merdekake matur nuwun ora, Bu? Bu. Matur nuwun ora? Kula jan kemutan, sering bapak niku dalil Mbah Dur nggih. Abdi lam taskurni. Idza lam taskur man ajraitu nikmata yadaih, niki Mbah Dur sok dalil ngaten iki. Eh kaulaku, kowe kabeh urung tak anggap syukur maring ingsun Allah. Nek kowe ora matur nuwun karo wong sing nglantari nggawa kenikmatan saka ingsun kanggo kowe kabeh. Nah, iki gek rada ngaji ngene, Bu. Nah. Indonesia merdeka jelas atas rahmat Allah yang Maha Kuasa. Tapi sing ngusir Londo Jepang ki para alim ulama. Nah. Pernah ketika Kepala Staf Angkatan Darat Jenderal R. Hartono, Bu. Yang ngasto Kepala Staf Angkatan Darat. Panglima Jepang yang dulu jajah Indonesia waktu itu masih hidup, tasih urip, Bu. Pengen kunjung ke Indonesia. Diterima oleh Kepala Staf Angkatan Darat. Karena Kepala Staf Angkatan Darat itu ya wong NU, wong-wong Madura. Oh, akhirnya para pamen Danrem seluruh Indonesia diundang di Mabesad. Dan semua perwira tinggi diundang di Mabesad. Mabesad ke markas besar Angkatan Darat. Wah. Niki wong Garjo ki nen rada pengalaman ngono kuwi. Nek ora tak critani ora pengalaman sampean, lulak-luluk ngono kuwi. Dalane apa? Diundang. Kemudian Panglima Jepang ditanya oleh Jenderal R. Hartono, "Anda meninggalkan Indonesia. Apa yang Anda takuti?" Ya. Niki, Bu. Anda meninggalkan Indonesia. Niku Panglima Jepang. Apa yang ditakuti Anda meninggalkan Indonesia? Apa jawaban Panglima Jepang waktu itu? Keluar dari mulut Panglima Jepang, niki perlu jenengan pirsani. Cah nom-nom niku sing ora pati pengalaman kaya Huda bareng ora ngerti kowe, tak critani ini. Pengurus NU. Keluar dari Panglima Jepang, "Saya meninggalkan Indonesia. Saya tidak takut kepada tentara Indonesia. Karena tentara Indonesia itu yang ngelatih itu saya. Tapi saya takut kepada kaum yang sarungan." Takut kepada kaum yang sarungan. Wedi karo para alim yang pakai bambu runcing. Nah, ini, Bu. Mbah Supi Paraan dengan bambu runcingnya, Bu, disuwuk, diacungke, diarahkan ke Jepang. Jepang merasa terbakar dan itu keluar apinya kaya wong ngelas, Pak, ning luwih gede daripada wong ngelas. Akhirnya mereka takut kepada para kiai yang pakai pedang, pakai keris, bahkan juga pakai cucukan. Do wedi gila, akhirnya meninggalkan Indonesia gara-gara kalah kalian ya kuwi pring dilancipi, Pak. Niki ini fakta berbicara dan sejarah seperti ini niat dihilangkan oleh oknum-oknum yang tidak bertanggung jawab. Indonesia niki ana sing tukang ngilangke sejarah niki. Bahkan ana meneh sing paling berbahaya. Kalau PKI 65 adalah rekayasa Pak Harto, niku ya ana. Kok ngono ya ana oknum NU sing goblok-goblok, jahil murakab. Ngono ya percaya ora jajal. Niki. Serik gelut arepe. Kula tukang gelut, kiai kondang lho kula nang Jawa Timur. Ora sembarangan. Terus terang, mohon maaf niki, juan serik banget. Niki, Pak. Bahkan tidak hanya itu. Panglima Jepang, Bu, nuwun sewu lho. Wedi niku wedi karo cucukan, dilancipi, diacungke. Bahkan mereka keluar dari mulut Panglima Jepang niku ajeng pirsa. Termasuk, nuwun sewu, Payaman niku mbiyen jare kakang kula Mas Ki Haji Hasim Abdan niku ketika itu mondok teng Payaman. Banyak santri, Bu, nek bengi do gerilya nyolong, nuwun sewu, senjatane Jepang teng pundi niku, nggen Keramat. Keramat niku lah untuk pertahanan tentara Jepang, tentara Londo niku. Saking jengkele niku Panglima Jepang waktu itu pengen gempur Pondok Payaman nggon Mbah Kiai Romagung Payaman, Pak. Nah, niki. Akhirnya yang dari arah Semarang datang ke Payaman, dari arah Jogja datang ke Payaman. Bar nong Sambung niko tentara Jepang begitu arep masuk Payaman, Payaman sing jenenge dalan aspal ke maleh dadi laut. Akhirnya Panglima Jepang niku do ngambang. Ngambang termasuk kakang kula niku Mas Ki Hasim Abdan Preso niku ngambang. Ayo babak, wong jenenge nong aspalan kok ngambang, Bu. Ayo babak niku. Niku didongani karo Mbah Kiai Romagung Payaman. Sing jenenge aspal maleh dadi laut. Akhirnya Jepang ngambang, babak kabeh niku, Bu. Jadi saya meninggalkan Indonesia tidak takut kepada tentara Indonesia. Karena tentara Indonesia niki sing nglatih ya kuwi Jepang. Jepang, Bu. Ini fakta yang tidak boleh dihilangkan di NKRI ini. Niki rupanya dihilangkan, Bu. Dengan bambu runcingnya, dengan doa Mbah Ki Subhi Paraan nih, Bu. Ini ajeng preso. Ini sejarah. Dan dengan ini maka kita syukurlah kepada Allah Subhanahu, teruskan perjuangan para alim. Oh, dadi awak nong NU niki rak tandane syukur ta, Bu? Nggih mboten? Syukur, wong dawuhe hadis qudsi, "Abdi lam tashkurni idza lam tashkur man ajraitu nikmata yadai." He kaulaku, kowe kabeh rung tak anggap syukur maring ingsun Allah nek kowe ora matur nuwun karo wong sing nglantari nggawa kenikmatan saka ingsun kanggo kowe kabeh. Indonesia merdeka jelas atas rahmat Allah yang Maha Kuasa. Ning sing ngusir Londo Jepang para alim. Kemudian Indonesia merdeka tahun 45. 48 Belanda mau jajah lagi di Indonesia. Waktu itu Jenderal niko menyarankan kepada Bapak Soekarno dengan apa itu, Belanda mau jajah yang kedua kalinya mungkin semuanya canggih, senjatanya canggih, pasukannya mungkin yo elit canggih niku. Maka Jenderal Sudirman menyarankan kepada Bapak Soekarno supaya menghadap Mbah Hasyim Asy'ari Tebuireng. Matur Mbah Hasyim bahwa Belanda menjajah lagi di Indonesia. Otomatis kalau jajah lagi ke Indonesia semuanya mesti serba canggih. Makanya matur Mbah Hasyim, akhirnya Mbah Hasyim undang para kiai sing ampuh-ampuh, Mbah Abbas Buntet Cirebon, Mbah Ridwan Surabaya, semuanya diundang. Mbah Wahab, Mbah Hasyim yang undang. Do mujadah manta aji, dungan Pak kabeh, terus dengan resolusi jihadnya. Jenderal Mallaby begitu datang, Panglima Belanda ditengkel gulune, Mbah niku. Sing nengkel ya para alim ulama. Niki fakta singkat mawon. Ganti lagi Brigjen, sikat lagi. Nah, Mbah Ridwan Surabaya ana donga pamungkas. Ya kuwi jenenge donga cukup nggo krakal dibalangke pesawat yon jeblok. Jenenge donga pamungkas waju aliddairatan wa mazikihim kulla mumazzakin la yastahlihim bi aidihim wa muqadari wa muqtadiru ya jabbaru ya jabbaru ya jabbaru bi rahmatika ya arhamar rahimin. Nggih, Pak. Ping telu nahan nafas sebulke krakal dibalangke pesawat jebluk lho, Bu. Niki dungane para alim ulama niki diilangke sakniki, Bu. Ndane apa? Ora diakoni niki. Bahkan nongon pendidikan nasional, Masya Allah, jam pelajaran agama ya dikurangi sakniki niki. Bahaya, Pak. Ana PKI gaya baru barang dan ini. Bahaya, Pak. Indonesia sekarang keadaan bahaya. Nuwun sewu. Anane oknum-oknum pejabat do korupsi. Ya, utange akeh. 7.700 kok triliun lho, Bu. Utange akeh banget Indonesia iki. Sing utang sampean dalane apa? 7.700 tril. Masya Allah. Niki Indonesia. Sebab apa? Sebabnya ya oknum pejabat. Tidak hanya oknum eksklusif, termasuk oknum legislatif kanca kula barang kuwi. Oknum tapi goleki bantuan, takoke tak goleki bantuan. Tapi nampane mung 80%. Ana meneh sing 75%. Ana meneh sing 70%, ana meneh sing 65%. Masya Allah. Niki terjadi. Niki sing sabarake kokean hutang. Niki wis sing marake niki, Bu. Mula do ndonga nyuwun karo Allah Subhanahu, muga-muga lek doleh hidayah kabeh. Allahumma, nek ora bahaya, Bu. Mula monggo niki. Niki banyak terjadi niki. Semuanya. Semuanya linting. Niki anane meng arep do korupsi, ya Allah. Padahal nek korupsi, Masya Allah, bahaya. Apa meneh arep pemilu jenengan ngati-ati, ora kampanye kula golek DPR sing amanah. Nek DPR kok korupsi, wis korupsine sampean ora wae tendangi malaikat sampean melu tak kandhani. Ayo. Sampean milih Muslih upamane. Bar dipilih terus aku korupsi, wis korupsine ora wae, ning sampean nang akhirat yo melu mlebu dupaki malaikat sampean arepe. Niki tenan, Bu, ora guyang-guyu sampean. Sesuk pemilu meng lung 50 menggok. 100 menggok. Kali-kali DPR tukang korupsi. Jur DPR nong kayangan kono meng D5. Datang, dengar, duduk, dehem-dehem duit. Oke, dari apa? Wong wonten surat khusus dari Amerika tentang LGBT. Nuntut agar dibebaskan LGBT di Indonesia. Ngono sing muni yo ora wani kok. Kula ngejak tak jaki kanca kula kabeh. Ayo kita tolak ini, kita tolak. Siap, siap. Ternyata tekak nggone meng Muslih tok sing nolak. Diewangi karo Majelis Ulama Indonesia. Ning begitu nolak niku kula ya nuwun sewu, wong jenenge wong Garjo kula niku. Begitu nolak tak wacake selawat hebah ping 1000. Ha. Donga hizib maghribi ping 3. Wacake meneh Nasr ping 3. Tak wacake tak fo ngono kuwi, Pak. Tak kirim teng intelijen Indonesia terus kirim ke intelijen Amerika. Diwaca kira-kira ndrodhok mbah apa. Wah, akhirnya wedi, kemudian tidak jadi kunjungan khusus ke Indonesia. Wingi teko meneh sak ASEAN niki akan ke Indonesia tak tolak meneh. Nek niki urung ana sing wani melu. Nek dhisik Majelis Ulama melu. Ini fakta. Kon ngomong ini haram itu haram, halal halal, pret rawani niku. Niki, Bu, kalau sudah sampai seperti ini, Masya Allah. Tidak ada yang berani, Bu. Takut resiko. Niyo tak pikir-pikir, Pak, meng padha. DPR sing kritis nggih, kritis berani karo sing meneng wae bayare padha masalah ini. Bayare padha kok. Ora, padahal kalau Gus Mustofa Akil Siroj dikirimi pancen kiai jadab ngono, aku muni luweh ngono. Dianggap gendeng. Lek nekat niku kula pantas tak pikir kok. Kula wis oleh pesen biyen saking Bapak Mbah Dur. Harus berani mengatakan yang benar itu benar, yang salah itu salah. Keadaan seperti apapun harus berani. Niki tak estokake, Bu. Niki. Alhamdulillah hasil, Bu. Haji 69,8 juta, Bu. Tak sidangke ngasih niki saya kira leh hudud kula dokter. Niki gara-gara nuwun sewu berusaha murahke kaji, Pak. Dari 69,8 juta jadi 49,8 juta. Berarti iso ngidunke haji 20 yuta niki. Living cost ditiadakan. Alhamdulillah kita berjuang, rakyat sampai megap-megap loh. Akhirnya tetap masih ada, yaitu 3.000 3 juta 330 ribu. Biasanya 6 yuta dadi mung 3 yuta 30. Alhamdulillah, sing mesake begitu kabar nek kaji kok 69,8 juta, terus sing wis daftar kaji meh mangkat do dicabut. Masya Allah, niki melas, Bu. Sebab nek meng umroh urung ngugurke kewajiban. Sing wajib kuwi haji sing wajib. Nek umroh niku urung gugur kewajiban. Lan kula ngemutaken dumateng para bapak ibu sedaya ingkang kawula mulyakaken. Nggih. Nek sing urung daftar haji kok wis kuwasa haji, lek do daftar haji. Sebab nek cara guru kula Mbah Ki Zamrozi Kencong Pare Kediri nggih. Niku ngendikake nek wis kuwasa haji kok ora haji, kok ndelalah kok sedo, ah niku gere milih sedane Yahudi apa Nasrani. Nek wis kuwasa haji ora haji, ndelalah sing dikuwasa ndelalah ilang. Singkate niki bandane mbuh dakali wong, mbuh nandur lombok bangkrut sak piturute. Niki wajib ngemis-ngemis hasil pengemisane kon ge haji, Pak. Mula nek rumangsa wis kewajiban haji niki monggo somo daftar haji nggih. Perkara mangkat memang keadaan haji Indonesia nu kathah sanget. Ning insyaallah dengan tambahan-tambahan kota niki mangke ya luwih cepet. Raketung wingi memang rada amburadul, Bu, sebab ana tambahan 8.000. Kula ya wis kita tekan kepada menteri, kepada dirjen semuanya, konsekuensinya kalau ini tambah 8.000 semuanya harus tambah. Satu, masalah armada. Karena orang 8.000 bukan orang sedikit. Siap kata menteri. Harus tambah armadanya, bisnya itu, Gus. Minim 100 aku ngono. Kemudian tenda harus siapkan itu. Jangan sampai kapasitas 100 diisi 200. Akomodasi tambah, hotel tambah, kula wis kenceng terus, Mbah. Tapi yang terjadi Masya Allah, kula nu jam 4 sore dibel kalih Bu Bupati Magelang. Jam 4 sore ini dibel. Pak Kiai di mana? Saya di Mekah. Gimana, Mbah? Saya di Musdalifah. Wah, ngoten niku. Wah. Nuwun sewu Pak Kiai, kula nu pel enjing teka jam 4 urung klebon banyu. Ya. Ora ana wedang, ora ana panganan, Bu, nang Musdalifah. Niki garwane Pak Bupati. Terus kapasitas tenda niki 100 diisi 250. Masya Allah. Gak meneng dibel karo Mbah Ki Haji Mudrik Khudori. Sama nang ndi? Wah. Sama nang ndi? Iki samping hotelku ngoten niku Mas Ki Mudrik. Ana wong sedo lek konangan mau jam 09.00 tak tileki ya wis sedo tenan ya wong Indonesia. Ning identitasnya ra ono. Ki urung dupeni padahal jam 4 sore, Bu. Masya Allah. Semoga-moga sing do sedo kabeh hajine mabrur. Allahumma, otomatis nek mabrur ya mesti swarga karena al hajjul mabrur laisa lahul jaza ilal jannah. Haji mabrur ora ana ganjaran sing diparingi kejaba swarga, Bu. Niki. Niki swarga, muga-muga swarga. Allahumma. Terus kula bar geger ngoten kula ngebel Mas Mudrik. "Mas, aku nek muring batal kajine ora?" "Ora. Sebab sampean petugas kudu muring." Ya wis aku. Ha kalau nek muring kok kene batal kajine ya nyengir lah yo. Wis kesel montang-manting megap-megap kula niku, Bu, wotak-watuk. Wong pan saka omah wis wotak-watuk. Kula ngebel. "Gus, di Musdalifah kloter sekian, nomor sekian. Kemudian di Aceh nomor sekian sekian, di ini sekian," wong banyak laporan. "Tolong segera kirim makanan, minuman. Sampai sekarang belum ada minuman. Banyak yang semaput, tenda 100 diisi 250. Kalau memang tidak mampu jadi menteri, mundur." Aku ngono kuwi karo menteleng ning wong ora ana. Dirjen Haji tak amuk kabeh. Alhamdulillah jare Bu Bupati ora suwe jam 1 jam ana dua truk nggo panganan, Bu. Alhamdulillah panganan nggo wedang. Ngebel Pak Kiai, "Alhamdulillah, alhamdulillah niki panganan kathah." Karo berarti kan niku armadane sing kurang niku. Wong faktane akomodasine panganane ya akeh, ning mungkin niki armadane bise sing ngantar jemput niku sing kurang, Bu. Kira-kira ngoten niku. Nikilah yang terjadi. Yang paling terakhir kalau sampai ke tentang PKI, Bu. PKI itu tahun 48, 1948. Itu sudah berontak. Banyak kiai-kiai yang dibunuh, banyak pejabat yang dibunuh, polisi pejabat dibunuh. Itu tahun 1948. Pak Harto urung dadi apa-apa. Pak Harto belum siapa-siapa niku. Kemudian diulangi tahun 1965 66 berontak lagi PKI. Waktu itu sing berontak tentara Cakra Birawa. Nah niki ajudane Pak Karno niku. Mateni jenderal-jenderal niki nek wong muslimat. Wong NU kudu ngerti, apa meneh PCNU kaya Gus Din wajib ngerti niki. Engko ndak sejarah dihilangkan. Dengan adanya PKI dengan G30S-nya niku. Niku akhirnya fraksi Nahdlatul Ulama waktu itu yang dipimpin oleh Pak Subhan ZE dan Kiai Haji Dr. Idham Chalid. NU waktu niku, Bu, niku ya partai politik. Niku kemudian rapat fraksi Nahdlatul Ulama intinya mengusulkan agar PKI dibubarkan karena khianat dengan bangsa Indonesia dengan G30S-nya mau ganti Pancasila, Undang-Undang 45 mau diganti Undang-Undang Komunis yang anti Tuhan. PKI ku ora percaya anane Tuhan, Pak. Kalau di Indonesia wajib bertuhan. Agama yang disahkan yaitu Islam. Nggih, Buddha, Hindu, Kristen itu yang disahkan di Indonesia. Kemudian Gus Dur dari presiden ditambahi Konghucu. Itu juga para percaya kepada Tuhan. Niku sing nambahi Gus Dur niku. Dengan lima agama ini yang sah di Indonesia, maka rakyat Indonesia wajib bertuhan. Kalau tidak bertuhan niku PK niki. Itu apal, apa neh Banser, Ansor ora ngerti, payah iki. Mula ana oknum wong NU ngomongake nek 65 niki nuwun sewu rekayasa Pak Harto. Itu sing ngomong ngono ya PKI niku asli kuwi. Asli kula jan muring tenan nek niki. Kula kelingan kok PKI niku. PKI ku ora percaya anane Tuhan apa meneh Gusti Allah. 48 berontak, NU didirikan tahun 1926. Nah niki tahun 26 NU didirikan nek menurut ngendikae Mbah Idris Sidik. Ya. Sing gawa NU niku mbiyen, Bu. Saking Tebuireng gawa teng Magelang diaturke Mbah Hasyim Asy'ari. Diaturke Mbah Romagung Payaman. Diaturke Mbah Dalahar Watu Col niku Mbah Kiai Haji Idris Sidik Karanganyar. NU dibentuk tahun 1926 gara-gara ono partai komunis niku. Jadi gara-gara ono partai komunis, maka NU dibentuk ning ijeh organisasi kemasyarakatan waktu itu tahun 19 ya kuwi 26 bentuk NU, organisasi untuk melawan PKI. Akhirnya NU jadi partai politik tahun 65 dengan tegas fraksi Nahdlatul Ulama minta agar PKI dibubarkan. Kuwi fraksi Nahdlatul NU, Bu. Wah, akhirnya yang membantai PKI. Wong tantangannya NU, kalau tidak segera dibubarkan, NU siap siap untuk sampai titik darah penghabisan melawan PKI. Iki fraksi Nahdlatul Ulama tak kandhani. Ngono kok saiki diputar balikkan fakta zaman akhir niki. Sing mutar balikkan yo PKI PKI niku lho, napa? Niki. Bahaya, Pak, niki. Kalau itu dibiarkan bahaya. Karena apa? Kalau PKI hidup kembali bisa nuntut hak asasi manusia, HAM. Sing dituntut yo Nahdlatul Ulama, wong sing bubarke yo fraksi Nahdlatul Ulama, Bu, dari napa? Sing membantai PKI yo wong NU Banser, bahkan nek Jawa Timur niku dipimpin Mbah Gus Maksum Lirboyo Kediri. Bahkan di Blitar Selatan banjir darah yang mimpin Gus Maksum Lirboyo Kediri membantai melawan PKI, Pak. Niki sing waspada. Tolong para Banser harus tahu itu sejarah itu. Kalau sampai tidak tahu, kok Banser ngarani nek sing jenenge PKI iki rekayasa Pak Harto, padahal jelas NU didirikan tahun 1966 gara-gara ono PKI. Mula NU didirikan untuk melawan partai sing anti Tuhan, ora percaya anane Tuhan. Apa neh Gusti Allah. Kedua, tahun 48 PKI sudah berontak, membunuh para kiai, membunuh tentara, polisi, pejabat di Madiun. Dan sekarang masih ada monumennya itu. Waktu itu nek Pak Harto durung dadi apa-apa. Pak Harto belum siapa-siapa itu. Kemudian 66, 65, 66 itu fraksi Nahdlatul Ulama yang minta kepada pemerintah agar PKI dibubarkan. Kalau sampai PKI kok hidup kembali, Masya Allah, apa yang akan terjadi? Sing dituntut ya wong NU karo tentara, dari apa? Jangan kok jahile murakab ngono, Jong. Pol mangkeli aku. Niki, Pak, mula monggo. Yang paling terakhir malih, monggo putra putri kita panjenengan kudu kon ngaji. Sok nek pemilu aja moto duwiten. Sebab nek sampean milih presiden, milih DPR kok meng sebab duit, kari-kari sing dipilih kok korupsi, wis korupsine ora wae, ini nek dupaki malaikat melu sampean tak kandhani. Sebab dhewe lek iso korupsi lek dadi DPR, DPR dipilih sampean. Sampean yo melu kena niku terakane, rumangsane kok gurih sak kena we. Milih sing amanah, sing bener-bener berjuang untuk menegakkan kebenaran di NKRI, syukur sing berani nahi mungkar, nek amar ma'ruf ngono kiai wis akeh. Yang berani nahi mungkar di negara kesatuan Republik Indonesia, menegakkan kebenaran tanpa pamrih, hanya mengharap ridho Allah Subhanahu. Para bapak, ibu sedaya kang ingkang paling terakhir donga pangestu panjenengan. Kula lek rada dadane esek niku gara-gara merjuangke kaji saka 69,8 juta alhamdulillah berhasil jadi 49,8 juta. Niku muga lek diparing mari, Allahumma Allahumma. Wingi niku megap-megap yo ngaji ping 4, Pak, kula sedaya niku. Kula ngaji pertama haul niku pagi, haul Mbah Kinido Muhammad teng Pare niku, sing nurunke Mbah Mat ya nurunke Darjo barang niku ya nurunke tekan kula barang niku, ceritane Mbah Mat Watu Congol niku. Haul kula sing ngaji, bar ngaleh nang Wonosobo, muter meneh bengi tekak Ungaran. Dongake muga-muga paringi selamat sehat, Allahumma Allahumma. Nek DPR dongake ya paring dadi ning manfaat barokah, Allahumma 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 amin. Mekaten lan semanten, mbok bilih sedaya panjenengan pangapunten, kula Allah wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.